kidule panggung gong. Semisal malih demen Mbah Bayan Tomo, Kang Pamodo, ditenggo Bapak Erena, ugi Mas Atuk Sadiwo wonten sebelah panggung. Mas Tejo, ayat desa wonten London, sing dalu nggih. Spesial kangge Mas Ratno Pol Ganteng Dewi. Mas Omek yang ada di Malaysia, mantap Pol. Abang Nari wonten Kelawan Gedung wonten sampai Kelamongan mat malam Pak Yati sing maringi maem maring adus nanti priyantune Pak Yati mau worok nek turu kurang apa? Aku iki nggone tresno. Dudu tak tangisi. Ning nyatane ya sliramu nglarani ati. Ati tatu ora bisa ditambarani. Mripat iki ora bisa jejer dheweke ngandum tresno ngumbar nafsu ning asmara lali aku yen jejer wanita liya wis miliar tresno aku apa selamat datang Mas Mati. Dadi bojoku apa bojone? Sakarepmu Mas. Lah aku piye? Bola-bali gawe gelane rasa tresno dik sliramu rapi sajaga. Yo dadi bojone Pak Yati gawe kelane rasa seger Pak Yati rasa tresno sliramu wis ora bisa njogo salome aduh salome satu lubang gawe rame-rame
Salome, aduh Salome, satu lubang rame-rame. Salome, Salome, kerimas, satu lubang rame-rame. Salera, aduh salera, saleraku cari dia. Babayanku kapan Wiru-wiru, ya mesti bingung suwe ra ketemu. Salome, aduh Salome, aduh Salome.